Kalau berdoa mas, kalau saya berdoa setelah sholat, berdoa saya simpel aja, ya Tuhan. Pakai bahasa Indonesia aja. Ya benar. Karena Tuhan kita kan bukan orang Arab. Iya benar. Mengenai ini eling-eling ya. Hawa nafsu termasuk yang paling parah itu setiap orang mengimani pendapatnya sendiri. Jadi iblis ini loh dong. Kue nak dikongkon zino, kemana cara wong soleh dikon zino kan terlalu jorok. Kemungkinannya mau tuh kecil. Kalau ngeflag, mobil oplosan, wong soleh kan kemungkinannya mau tuh kecil. Tapi nak dikongkon nyala wong liyo, karena dia merasa benar sendiri itu potensinya mau. Karena dia melihat kesejahteraan Indonesia itu lewat si A, kalau lewat si B pasti Indonesia itu rusak. Gara-gara dia meyakini pendapat itu, semua orang yang mihak B disalahkan. Akhirnya dia tidak dosa lewat zina, lewat maling, tapi lewat menyalahkan orang banyak. Dan dia merasa benar. Dari iblis ketika tak dosa no zina ragelem, tak dosa no mengimani pendapatnya sendiri, sehingga mereka menyangka wahumu tadu. Mereka merasa dapat hidayah. Mulane hati-hati, mulane nanti pendapat sing orang mewakili sharihul Quran wal hadis ora usah ngimani pendapat. Kecuali pendapat itu memang benar-benar ekspresi atau penerjemahan dari sharihul Quran wal hadis. Iku jenenge ra pendapat, memang kamu nerangno Quran, nerangno hadis. Tapi nak pendapat awakmu dhewe misale iki dadi kiai, wong iki kekeringan, kita kudu istighfar, kudu istisqa. Kiai opo kiai tidak istisqa kok gak gelem, berarti kamu yakin pendapat kamu sendiri. Padahal orang lain yang gak mau istisqa saja lebih dibenarkan Allah. Mergo makome kita iki makom njaluk supaya ora ana adab. Dalam kondisi kakean dosa ngene iki ora makome njaluk rahmat, ora makome trimo njaluk ora ana adab. Iku ibarat ngene. Kowe bar melanggar sama seorang raja atau melanggar di atasan. Urusannya pertama jaluk sepuro, bar melanggar kok njuk bonus, itu waras to ora iki. Ayo jajal, kelakuan ambek atasan bar salah. Urutane njuk sepuro kok njuk bonus. Padha kowe hubungan ambek pangeran salah kok bener. Salah, terus jaluk. Coba-coba aja jaluk udan kok darane. Boyo wong nalar sithik. Dadi maksudnya ngene lho, kowe istisqa iki monggo niati manja ambek pangeran. Misale manja dengan ya Allah, kita ya tahu kalau dosanya banyak, tapi tetap saja butuh rahmat. Pokoknya ngono ngono lah. Ya tapi aja nyalano kiai sira gelem istisqa, karena kiai yang dalam istisqa tahu diri, makom istighfar, ora napa istisqa. Tapi aja kok terus sing kiai ra gelem istisqa terus ngomah rokokan ngopi. Timbang istisqa ra mandi ada ngopi lha ya ati-atos padha ae. Maksudnya iku ya ora usah istisqa tapi ning omah istighfar, astagfirullah ya Allah, sakene umat Kanjeng Nabi. Aku padha bener sing istisqa ya bener ngetokno ta'alluq mbek pangeran. Jeneng omah ya bener istighfar. Ana ono padha warase. Jebule males istisqa awan-awan ning lapangan ta mesti mandi la opo lho iku ya sarap iku. Sarap ketemu sarap nek. Mau saya begini loh ya, makanya hati-hati ya. Kalau sampai milih salah satu pilihan, itu harus saya yakin teman-teman. Dia itu pendapat kita rawan salah. Makanya ketika Rasulullah SAW nih zaman akhir yang menurut saya itu 3 hal. Syukhun muta'un, sifat medit sing mbok turuti. Ya syukhun muta'un, sifat medit sing mbok turuti. Wahawan muttaba, hawa nafsu sing mbok turuti. Terakhir apa wa'i jabul kulli dira'yin bira'yi. Setiap orang hanya mengkagumi pendapatnya sendiri. Kayak pengamat-pengamat ora iso ngaji, ora iso apa. Ditandani kiai ora nurut. Nak kabeh wis kodok kodok. Muamatin, mau fenomenanya gini, pergerakan politik ini mbok omongin apa kodok kodok orang ngandel. Terus wanjen yo rezekine kok kono keben. Tapi kiai wis keben. Tapi nak dhisik elingno gak gelem. Padahal dekne dhewe nyalon bupati ora ngarah dadi. Padahal nak ngamati koyo dekne nyalonno kowe dadi mergo ora pergerakan dukungan, apa? Mana juga nongkrong pengamat itu nyalon bupati. Bener rasanya nak teorinya itu salah. Ya kayak situ kan rakan etikan dan. Nah ngimani kandidat calon itu koyo iman sing mujma'al. Padahal kita milih salah satu A atau B itu masalah zurnia. Masalah apa? Iso bener, iso salah. Kadang yang kita pilih itu salah. Nah masalah zurnia ora oleh diimani, apa? Mergo inna dzanna la yuni minal haqqi saya jenenge dzon itu tidak mewakili kebenaran. Mulane cara aku milih si A yo. Akhtaruhu astaghfiru aku milih tapi ya tetap istighfar. Soalnya pilihanku salah.
Misalnya aku milih si A, saiki soleh, iso wae pas tak pilih iku bener, mergo ijek soleh, dibeli pas dadi wis rapati. Soleh kan manusia itu perkembangannya kan tidak pernah tahu. Iku rabi ngono. Pemilih cawe itu iki istiqori wis bener gambari burung merpati. Ya, tapi maksudnya pangeran merpati ini iku menarik mau 2 tahun. Dari iku jadi biduk. Atau jadi gagak. Pangeran kan ngeki alamat merpati kan pangeran rada selalu merpati. Mau alamatnya merpati, tapi Allah kan gak jauh selalu merpati. Suatu saat berubah jadi jahat. Gusti kenapa istiqornya merpati kok jadi gagak? Dari pangeran aku bisa merubah keadaan. Paham itu kalau suwun sangat ya. Jadi liyane sharihul Quran was sunnah, liyane ekspresi lafaz-lafaz sing implisit, eksplisit ning gone Quran hadis, iku ora usah mbok imani. Mergo iku jenenge pendapat temu rawan salah, rawan bener. Ya kaki salah. Justru iku ora usah mbok imani. Jadi misalnya milih presiden, bupati, gubernur ya milih. Karena kita punya istihad, tapi rasa yakin ini biasa, sehingga gak perlu tukaran. Mereka pilihan, barang itu mau boleh wangi tenanan, maupun barang nopo. Tapi sendiri aku lalu saya kiai sing istisqa, menghormati sing ra istisqa. Jadi sing istisqa ge pamit kula. Gus mungkin kula istisqa yo. Sing ra istisqa ya biasa. Malah kiai ini pamit kula. Gus kula badhe pidato surat istisqa. Carane pidato ngene, omongi ngene, nek ra mandi iku biasa. Mergo pangeran iku ora wajib nuruti, berarti nek ra mandi rezeki iki Gus tok. Jebule diomongno tenang. Pas lebaran. Pokok istisqa nggih mandi boten terserah pangeran. Aku dikandani sentek-sentek kaya lagi gue. Wah, padahal ngandani gue ya beguyon malah dilakoni ten langsung Sembrono iki. Tapi ora gunane barang tolong lautan ya masyarakatnya tenang ya kabeh pengen. Ya misalnya kalau ngotot istisqa ya apik, njaluk pangeran iku apik. Tapi sing ra istisqa asal niat istighfar ya saya. Mergo makome kita iku makom tolak bala. Ya mau misalnya ke bersalah sampai atasan, makome itu sepuro se, ora kok njaluk kabeh ku ana etikane. Tapi misalnya majikanmu apik banget, kowe bar salah lah tetep iso manja. Kayak kowe salah mbek wong tuwa. Misale kowe bar salah mbek wong tuwa, wae mangan tetep mangan ora? Tetep mangan. Mergo kowe yakin wong tuwamu apik. Lah Allah luwih apik timbang wong tuwa. Ya oleh manja ku ya oleh. Karek makome masing-masing. Sementing ojo nuruti nafsu, ojo nuruti nafsu. Iya mau ya misalnya kowe terus manja terus mbek pangeran ya apik. Mau ibaratnya kowe salah mbek wong tuwa tetep mangan ning omah iku. Mergo yakin wong tuwamu ora apa. Kaya kita ya bersalah di pangeran tapi tetap manggon bumine pangeran nek mati pangeran. Mergo Allah tetap Rahman Rahim. Lah nama kemono ora apa-apa. Iku enak dadi wong Islam. Iku barokah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ilmu iku melimpah. Dan disebut wa kulluhum min rasulillahi multamisan kharfam minal bahri aw rasyaminat diyami wa waqifuna ladaihi intahatihimi min nuqtatil fahmi aw min siqlatil hikami. Jadi kabeh ilmu ini ki multamisun min rasulillah. Kabeh kita ana wong sing juga ilmune nabi lewat kenyamanan hidup kaya Abdul Hasan apa Asy'ari. Ana sing makome kok Said Abdul Al-Haddad. Beliau menitik beratkan yang khauf. Jadi Said Abdul Al-Haddad senengane donga ki ora usah njaluk pangerane akeh. Ora diadab ku sampe. Tapi masalahnya kan kita wis ditegur pangeran duwe jenis ati. Ya kan kita kan sudah dipilihkan Allah di jenis hati, ada jenis hati wong pede ya mungkin baiknya ibadah rojak orang wong sing ditetir pangeran jenis hatinya hati cile ya wes kan kita sendiri ilmu itu tidak bisa mendikte hati kita maksudnya gini masih aku tak ulang rojak kaya apa nak jenis hati cile kan lebih dekat ke khauf paham ya jenisnya jenis hati cile ada orang yang hati gede di khaufnya tetap tenang wae jenis hati gede cilike wis dolanane ngisor wit gede tanggane gendhuwo. Dadi cilike wis beling. Ngisore wit gede turu ya tenang. Jenis ati gede. Ya jenis ngono iku cara diulang ngaji khauf ora pati mandi. Ana wong sing dijenis wis atine ati cilik, metu omahe rawani. Apa turu akhirah tenang harus dikunci ta ora. Nah jenis ati gede gak lawang cek blak-blakan wis turu santai. Jenis ati lagi kalau sampai jadi wali, itu jenis Abdul Hasan Asy'ari. Tidak jadi wali, kita ayo orang misalnya jadi, kita ayo orang misalnya itu jenis itu, jenis itu apa? Tapi sementing apa? Ahlakun nas fil dzunub wa ahlakuni
bila ilaha illallah wal istighfar. Tapi yang paling repot tuh kalau kita dicoba ahwa paling repot tuh ya. Kamu merasa pendapat kamu benar sendiri dan menyalahkan orang lain. Mulane Rasulullah nanti jawab, "Idza qala ar-rajulu halakan nas fa huwa ahlakuhum." Kalau ada orang komentari orang lain halakan nas, semua manusia rusak, dan dia merasa sendiri yang tidak rusak, fa huwa ahlakuhum. Sebetulnya dia adalah orang yang paling rusak. Idza qala ar-rajulu halakan nas fa huwa ahlakuhum. Ini apa balene apa? Idza qala ar-rajulu halakan nas fa huwa ahlakuhum. Kalau ada seseorang meyakini semua orang lain rusak kecuali dia, fa huwa ahlaku, sebenarnya dia paling rusak. Karena tadi berarti dia sok suci sendiri, benar sendiri. Padahal Dawi Pangeran berarti fala tuzaku anfusakum huwa a'lamu bimanit taqwa. Kamu tidak usah merasa benar sendiri. Allah yang menilai siapa yang paling benar. Betul nak kados kula ngaji ngeten iki. Kan karena tadi kita ini hanya nerangkan maknane Quran ambek hadis. Kowe kudu pede mergo iku ilmune Pangeran. Kamu harus pede karena kita nerangno ilmune Pangeran. Misalnya aku yo pede. Semua dosa pasti kalah dengan la ilaha illallah dan istighfar. Kita harus pede. Karena itu tidak pendapatnya Bahak, pendapat sing didhawuhna Kanjeng Nabi. Kita harus pede. Ya tapi nak neng kue, tapi kalau istighfar berarti kalau mesti disepuro. Masalah istighfar enggak muni kualifikasi. Tapi kita tuh ngomong sekali istighfar pasti disepuro. Lah kalau istighfar kok ora disepuro karena enggak memenuhi kualifikasi. Misalnya yang pangeran benda utangnya akeh. Itu kan berarti pangeran enggak tujuan kan? Atau istighfare wong-wong kan seringnya ngono. Utangnya akeh terus eling pangeran ben disaur. Sebetulnya dekne eling utange ta eling pangeran. Eling utange terus libatno pangeran kan. Lah wali kan gak ngono, eling pangeran se, terus kangen pangeran terus istighfar. Nah kowe kan gak eling kasusem terus tangi. Wah utang wae masalah tak tangi ya. Tak ngongkon pangeran kan ora asline. Jadi asline ku eling kasusem terus libatno pangeran. Nah, pengiran dalam hal utang libat. Jadi beda, wong arah bakat wali itu beda. Jadi baisnya gak pengiran. Buktinya sekali ada masalah kan sekali pengiran. Dari awal ini kan ada masalah, terus kepengen libat no. Pengiran. Ya, tapi ya apa? Maksud orang libat no termo gandul, ya apa? Maksudnya itu. Paham ya? Saya berkali-kali belajar kitab kados Bukhari, Muslim, mulai hadis sahih sampai sing dhaif, sampai setengah maudhu, sampai hadis nggak jelas mbok maudhu apa sahih. Tapi kata Imam Ghazali ngendikan begini dan saya percaya karena ini real nyata. Wa a'dhamu, sampai saya hafal karena makalah ini dikutip Abu Hasan Asyadili. Semua ulama mengutip makalah ini. Wa a'dhamu ulumil Quran fi asma'ihi ta'ala. Jadi saka guru ilmune Quran namung setunggal ketika mensifati Allah saja, ada katanya saja. Lainnya itu karena menjelaskan manusia. Misalnya begini, ini contoh gitu, terutama konco-konco sing hafal Quran. Misalnya Allah hanya dawuh datar gitu. Wa huwal ladzi yuhyi wa yumit. Wa huwa ta Allah wa alladzi dzat yuhyi kang maringi urip sapa Allah, wa yumitu lan maringi mati sapa Allah. Wa huwal ladzi yuhyi wa yumit. Itu kalau orang-orang alim yang baca itu nangis. Nangisnya begini. Ketika sudah ada manusia begini, ada Mustafa, ono Ruhin, ono manusia-manusia ngeten iki. Terus kita akan bilang, manusia iku iso urip nak nganggo jantung, nganggo paru-paru. Manusia iso urip nak uteke gak remek, gak diklindes truk. Nak jantungnya oke itu benar. Karena sudah kadung jadi begini. Tapi ini ilmu yang ditopang adat karena manusia ya sudah begini maka hidupnya butuh jantung, butuh paru-paru. Tapi itu ilmu kesekian. Hakikate iku ra ilmu iku hakikate ra ilmu. Yang kita lihat manusia urip iku butuh jantung, butuh paru-paru. Itu udah ilmu. Itu yang kita ketahui. Paham nggih? Tapi nak hakikate ilmu namung setunggal. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ya Allah iku sing dadi ilmu. Artinya ngene, ketika Allah gawe manusa saka pasir, ora ana jantunge, ora ana paru-parune, ora ana unsur kehidupane. Pertama manusia diciptakan dari apa? Tanah kan? Tanah itu tidak ada jantungnya, tidak ada paru-parunya, tidak ada unsur kehidupannya. Tapi Allah bisa, wa huwal ladzi yuhyi. Karena Allah memang bisa menghidupkan. Nah, pentingnya ilmu ini penting nanti setelah kita mati jadi tanah. Kita tidak pernah janggal bagaimana Allah cara menghidupkan. Karena kita mensifati Allah bisa menghidupkan zaman kita berupa tanah. Maka Allah akan mudah lagi setelah kita jadi tanah, Allah ya akan mampu menghidupkan lagi.
Lah, kita-kita ini dididik orang kafir atau orang sekuler untuk percaya paru-paru jantung, terus percayane kenemen ndas. Wis wong Islam diam-diam ya melok mamang pisan. Mosok wis mati suwi tangin neh carane piye lha iku wis lha iku musibah. Napa iku napa musibah. Lah saya itu berkenalan dengan jenengan hanya punya kepentingan itu supaya iman-iman yang faktor Allah itu hidup lagi. Ya iman-iman sing faktor Allah napa hidup lagi. Kita bilang kalau kita tidak makan mati itu yang kita ketahui, tapi itu udah ilmu. Kita nggak akan ngomong bisa hidup itu dengan paru-paru jantung itu yang kita ketahui, tapi itu tidak ilmu. Yang benar-benar ilmu kayak wahwaladzi yuhyi wa yumiit. Paham sih kalau maksudnya? Lah itu pentingnya kenal ulama. Lah kalau kamu begitu berarti benar-benar mencintai Allah karena Allah kamu zat yang super, yang luar biasa. Nah tapi nak nyifati Allah kaya wong awam, carane urip piye tanpa jantung? Padha karo kene nakoki pangeran. Ndak iso tenan Gusti jenengan kula urip tanpa napa? Pangeran mbok takoki ngono itu kan. Lah itu termasuk al-mutahabbina fillah, orang yang mencintai ulama karena ulama lah yang bisa memuji Tuhan. Lane tiyang Yahudi, tiyang Nasrani dikritik Allah wa ma qadaruwa haqqan apa qadri. Mereka tidak bisa menghormati Allah dengan sepenuh-penuhnya sifat Allah. Karena mereka sering mengukur kekuasaan Allah ambek yang mereka lihat. Nggih ambek yang mereka napa? Lihat. Mulane gejolkane Quran anggo jelek wong Yahudi. Orang Yahudi itu meyakini Isa itu anak zina karena Maryam tanpa bapak kok punya anak berarti anak nopo zina. Terus cari pangeran anggota wong Yahudi jarene cerdas pikir kok. Cara pangeran yo gampang. Inna masalah Isa inta wahi kama salih nopo Adam. Nak Isa iku mokal mergo tanpa bapak kudune wong Yahudi luwih ingkar anane Adam. Adam malah tanpa bapak tanpa ibu. Lah ya iku pentingnya ngaji. Ngaji ku sono pembanding. Dadi kowe nak dewa-dewa yang Anda ketahui, Anda akan jadi kafir. Meskipun enggak kafir yang terang-terangan, tapi kafir diam-diam. Perkara ini meragukan kekuasaannya apa? Allah. Jadi kula niku kan delok wong nggih bingung. Aku nak ra umume wong jare ra pinter, nak kaya umume wong dadi setengah kafir. Ya memang repot jadi ulama, tapi harus berani ngomong. Nah, itu tadi makanya Imam Ghazali bilang Quran ilmu tertinggi itu ketika hanya nyifati Allah kata wa huwallazi yuhyi wa yumiit. Allah bisa menghidupkan tanpa syarat. Wa yumiit ya tanpa syarat. Jadi ya itu begitu. Misalnya begini bedanya ya. Saya bisa hidup kan karena makan, karena minum. Tapi orang Islam disuruh yakin ada makhluk Allah di sana yang kita tidak tahu namanya malaikat. Itu hidupnya jutaan tahun tanpa makan, tanpa minum. Itu kalau ulama langsung tahu kita dengan malaikat tidak ada bedanya. Artinya kalau Allah bikin Jibril butuh makan ya bisa. Kita dijadikan kayak malaikat tanpa makan ya bisa. Karena ujung-ujungnya keputusan tertinggi malaikat rah butuh mangan ngono iku ya ora krana saktine malaikat tapi krana kersane Allah. Kita digawe lemah ngene iki ya ora krana kita lemah ya mergo kersane Allah. Itu disebut napa wa wallazi yuhyi wa yumiit. Iki kula suwun nggih terus sifate Allah sing paling dhuwur teng Quran niku napa? Ketika Allah nyebut sifate piyambak tanpa objek nggih, tanpa napa? Objek. Mulane ngendikane Kanjeng Nabi a'dzamu ayatin fil Quran napa ayatul kursi. Mergo mboten nyebut napa? Objek. Namung Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allah ndat sing berdiri sendiri. Mun nggih kula terusaken. Mun ngaji tafsir mun nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Bal qalu mislama qalal awwalun. Bal qalu balik padha ngucap sapa kufar mislama halis padane perkara kala kang ngucap sapa al awwaluna pira-pira wong dhisik. Qalu padha ngucap sapa wong dhisik al awwaluna tegese wong dhisik kabeh aidza mitna ana ta nalikane mati sapa kita wa kunna lan ana sapa kita itu roben dadi lemah wa idzaman lan dadi balung. Mosok wong wis dadi lemah dadi balung wis ditimbun ning tanah aina ana ta kita lamap usuna iku yektine den tangekno kita. Mosok wis dadi lemah, dadi balung wong iso ditangekno. Iku omongane wong kafir. Wong kafir lali nak menusa asal usule saking napa? Lemah. Nah niku. Mulane niki ayat kan dimulai sing napa wa huwallazi yuhyi wa yumiit. Lah wong kafir gak ngakoni Allah yuhyi wa yumiit. Akhire janggal nak ana wong wis dadi lemah ditangekno meneh dadi menusa. La tela fil maudhi'an la tegese ora mungkin ditangekno jare wong kafir. Wa fil hamzataini ing dalem hamzah loro fil maudhi' ing dalem panggonan loro atahqiqu te diwaca tahqiq kaida wa tasilu saniyati lan asil hamzah kedua wa idkhalu alif nang bono alif bena antarané hamzaten alal wajhine ing atase wajah loro. Iki kados kira akira sab'ah niku.
Lakot witna teman-teman dan janji ini kita nahnu ya kita wa abauna lan pira-pira bapak kita hada ya ikhlas janji ay hadal ba'du tegese ikhlas janji ba'dal mauti sause mati min qablu sange sedurunge iki in hada ora ana ta iki ema hada iki la saturul awalin kecuali cerita-cerita sing dhisik akadibul awalin tegese cerita-cerita sing dhisik kala dohi iki kaya dire cerita-cerita sing guyokno wal ajibi lan cerita-cerita sing gawono utawi asatir jam usturah jame lafat usturah bidami lan tumah kul ngucap sira Muhammad lahum maring kufar. Kalau orang kafir tu engkar anane tangi sangka kubur saiki takoki limanil ardu wa man fiha. Liman iku duwe sapa al ardu te bumi wa man nan penduduk fiha ka ing dalam arat minal khalqi sange makhluk. Ing kuntum lamun ana sira kabeh tak lamun ngerti sira kabeh. Khaliqoha ing sing gawe arat wa malika halan sing miliki arat. Sakuluna bakal ngucap sapa kufar iku lillahi kagungane Allah. Kul ngucap sira lahum maring kufar afala tadzakaruna mbok yo eling sira kabeh bi mita asannya fidal. Tata iduna tegese ana ta ora nampa nasihat sira kabeh. Fa ta'lamu namo kok ngerti sira kabeh anal qadira sak temene. Zat sing kuwasa alal khalqi ing atas sing gawe ibtidak ing dalam kawitan iku qadirun zat sing kuwasa alal ihya ing atase sing uripno ba'dal mauti sause mati. Zat sing gawe wong sangka tanah sing tanpa nyawa, tanpa ana indikasi kehidupan mesti kuat gawe manusa sakwise dadi lemah meneh. Kul ngucap sira Muhammad man iku ta sapa Rabbus samawati kang utahe mengerani pira-pira langit asap ikang pitu wa Rabbul arsilan pengerane aras aladimi kang gedhe il kursi tegese kursi. Saya quluna wa ta saya quluna lillah nu sami-sami sapa bakal ngucap sapa ngake lillahi kagungane Allah sebagian kira saya quluna bakal ngucap sapa kabeh Allahu Rabbus samawati Allah. Afala tatakuna ana ta ora takwa sira kabeh tahdzaruna tegese ana ta ora wedi sira kabeh ibadah tauhirihi ing nyembah liyane Allah. Mestine kena ngerti Allah sing top, apa kira wedi nyembah liyane Allah. Kul ngucap sira Muhammad man iku ta sapa biadi kang iku tetep ing dalam kendaline man malakutu kulli sein. Utawi sing napa nggih ngendhalekno sistem malakute saben-saben perkara milku kulli sein. Wa ta'uti ta'ulil mubalaghati krana mubalaghah. Ngaten nggih kula terangno guys. Pokoke niki balik malih seneng fillah. Malakut itu sistem kendali, sistem milik. Niki nggih nguwatno imane jenengan kula kandhani nggih. Sekarang Nabi Adam sampai sekarang kira-kira sudah berapa ratus juta orang? Enggak kira-kira mulai Nabi Adam sampai sekarang. Sekarang penduduk dunia itu katanya 2 miliar. Sekarang Indonesia mun pinten? 200 juta nggih. Benar? 280 juta. Berarti penduduk dunia saat ini kabarnya sekitar 2 miliar. Terus anggapnya 2 miliar. Sampeyan tak warai carane iman sing bener. Kan Allah itu yang mengendalikan sistemnya. Lho cara wong udah dadi pangeran. Cara kula iku aneh wujud yang sekarang. Kena kepen roh carane ayate pangeran sing spektakuler, tak warai nggih nganggo cara ulama nggih. Misalnya Nabi Adam dibikin. Terus Nabi Adam kawin mbek Hawa. Nggih, bareng kawin nglahirno Qabil Habil terus sinten Labuda macam-macam Iklima macam-macam. Kowe babam jenenge ora roh tak terang to. Nabi Adam kan kawin mbek Hawa terus dia anak golongane sinten? Labuda, Iklima terus Qabil sinten? Habil macam-macam. Andaikan Anda ini sebagai pakar medis atau ilmuwan. Lebih sulit mana gen 1 dikembangkan banyak tetap terkendali. Terus gene Adam Hawa pindah ning Qabil, Habil, Iklima, Labuda. Terus pindah-pindah tok Nabi Idris, Nabi Nuh. Sesuk tok pindah sampai saiki. Itu kan miliaran orang. Semuanya butuh hidup, semuanya butuh jantung, butuh paru-paru. Dan semua yang diciptakan Allah itu tidak tahu kenapa bisa bernafas ketika jantungnya berdetak piye carane. Sistem tubuh kita biar. Itu kan harus nunjukno kekuasaan Allah yang luar biasa. Dari 1 dijadikan banyak, tetap terkendali semua, punya kehidupan semua, punya sistem semua. Lah saiki wong kafir memprovokasi kita mau konyoal. Saiki dadi tanah kok urip neh carane piye? Mestine luwih angel pertunjukane pangeran sangka wong sitok didadekno miliatan tanpa sekurang apapun. Lho nggih to, mestinya kalau benda 1 sudah diambil itu kan kurang. Ini ndak manusia itu sistemnya aneh. Nabi Adam kumpul Hawa, spermanya hilang misalnya. Tapi nanti ini jadi orang juga penuh. Ora kok zaman bapake paru-parune loro saiki tak kurangi sitok mergo dibagi mbek napa? Bapake. Engko era putune dikurangi meneh. Ndak tambah banyak ya organnya tetap penuh.
Lho mestine ini sudah jadi ayat betapa dijayane Allah. Mulane bener Sayyidina Ali nak pas mlete. Jare Sayyidina Ali nak pancen wong alim pancen wajib mlete. Jare Sayyidina Ali janji mbek malaikat, umpama sok ben ning akhirat imanku gak tambah. Lauku sifal ghata mastatu yaqinan. Ku masyhur makalah Sayyidina Ali paling masyhur ning kitab ilmu hakikat apa? Lauku sifal ghata mastatu yaqinan. Mbok pangeran muka safa aku nganti buka pol ning akhirat, imanku gak tambah blas. Orang kejanggal, bagaimana mungkin isra swarga neraka imane gak tambah. Kalau orang-orang usul tahu, engkau neng akhirat pertunjukan apa saja ya paling banter ujung-ujungnya pameran pertunjukan kekuasaane Allah. Engkau neng donya saiki sing mbok royo pertunjukan kekuasaane Allah. Mari jare Abdul Qadir nak ngendikan a'umu fi bahri Jibril wa Mikail. Aku wis ngombe segarane Jibril be Mikail. Nak wong syariat nentang maksude ku piye? Ya nak cara wong usul nggih biasa mawon. Sampeyan saya kita bedheki misalnya ini kisah nyata. Para malaikat itu kan tahu alam langit, di mana di sana ada hambaran zamrud, hambaran zabarjat, gedunge kok emas, pagere kok emas. Terus napa jenenge permadanine keng napa pokoke kabeh emas, perak, mewah. Ujung-ujungnya kalau ditanyakan, itu bukti apa? Kekuasaane Allah. Terus aku nggawa contoh nyamuk utawa semut. Hei malaikat Jibril, semut iku cuwilik, ning jero iku ana jantunge, ana paru-parune, ya ana kumane. Malah meteng bareng. Lah metenge ya ana anake ya ana paru-parune, ya ana jantunge. Cuwilik, kuwi gawene piye? Mesti Jibril jawab aku ya ora iso. Sing iso namung Allah. Jadi kamane nak malaikat gawe contoh kekuasaane Allah lewat gemerlapnya ciptaan langit, kowe gawe contoh semut. Semut iku wis cilik, ya kawin iku alat kelamine sepiro, ya meteng. Lah meteng terus anake iku organe sepiro? Paham nggih? Lu cek de kuman terus kumane iku. Lu kumane ya kawin lho. Lah menen bener Sayyidina Ali lah opo ke delok langit bumi ujung-ujunge kesimpulane sitok. Wis disebut ya tanazzalul amru bainahunna li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Allahul ladzi khalaqa sab'a samawati wa minal ardi mislahun. Allah sing gawe langit 7 lan gawe bumi. Ya tanazzalul amru bainahunna, langit bumi turun sak urusane turun muk kesimpulane sitok. Li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Supaya nglahirno kesimpulan. Akhirnya Jibril mbek cocokan mbek Malik, misalnya Jibril cocokan mbek wali ning bumi kan ya padha. Langit gedene ngono kowe kon mbayangno iso gawe ya ora iso. Tapi Jibril misalnya mbok contoni, iki lho nyamuk, iki ya duwe bojo, duwe jantung, duwe paru-paru. Terus bolongane paru-parune sepiro, jantunge sepiro. Yo cek duwe anak ning jero, yo duwe kuman, kumane yo kawin, yo duwe anak. Paling jawab seraroh resa pokoke lho. Lah iku melane ya tanazzalul amru bainahunna li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in. Kowe nak iman wis ngene iki ra kuwatir mati, ra kuwatir mlebu neraka. Wis biasa ae. Nen bener Sayyidina Ali lauku sifal ghata mastatu yaqinan. Mbok aku sok ben muka safah imanku gak tambah, pancet. Ini bukan keangkuhan, cara dekne malah aneh. Iman kok tambah terbelakang malah aneh. Lah mangsamu ning akhirat pangerane sapa? Kan sama, di akhirat pangerane nggih namung Allah Subhanahu. Nanti yang dipertontonkan di sana juga ayat kekuasaane Allah. Sekarang yang di sini juga sama kan ayat kekuasaane. Rumang samu nyamuk gak luwih seru timbang langit sapitu tapi padha angele, padha ra isane. Kowe ra iso muni seru langit. Mergo kowe gawe ra iso. Lha apa kowe iso gawe nyamuk? Ya disebut innallaha la yastahyi ayyadriba mathalam ma ba'udatan fama fawqaha. Mulane Allah ora tau isin gawe contoh nyamuk. Mergo manusa dicontokno langit ya muni ra iso, tapi nek sawangane nyamuk kok iso. Padahal padha wae. Ora iso. Lah iya. Nak wong kafir engkar manusa bar tangi saka kubur ra iso tangi mergo wis dadi lemah, kudine ya engkar wong Adam iku gene muk sitok kok dadi wong sak donya. Ra tau mati. Berarti hakikate Adam mboten nate mati to. Pas dekne sapundhut digenti Qabil Habil lah buta sesuai digenti Ruhin. Ngene iki Ruhin meh mati, anak mesti Ruhin 4. Wis siap genteni. Lho jaga nyawa bersambung mulai Adam nganti saiki jumlahnya tambah banyak iku luwih angel ta luwih gampang?
Mboten. Jaga kehidupan mulai Adam nganti saiki luwih angel ta luwih gampang? Lebih sulit kan harusnya. Wong kafir gak nganggep itu prestasine pangeran, gak kurang ajar. Lho ade kan kita sudah iman itu prestasi yang luar biasa, aku serajagal blas anane tangi sanga napa? Mulane kula nu yo aneh tenan, mulane tak anggap kafir ku wong aneh tenan. Wong bentuk nganti ngono kok ono wong bentuk nganti. Mulane pangeran Asduka ngendikan ulaika kal an'ami balhum adol iku ambek kebo wae apik kebo. Ulaika kal an'am, an'am ku kewan golongane kebo macam-macam. Tak contoh sapi ku, sapi koyo wis cerdas. Balhum adol, malah luwih goblok timbang kebo. Kejare ini alasan ulama sing mufasir kebo nak diundang majikane cek moro, berarti roh majikane ku sapa. Nek wong kafir wis ora roh blas. Ijek ape napa? Jadi paham ya, nak sampean kepengin berpikir nganggo carane ulama, kudune prestasi pangeran yang sekarang mengelola nyawa mulai Nabi Adam yang satu menjadi sekian miliar orang dan semuanya punya nyawa, punya kehidupan, itu prestasi sing luwih hebat, luwih spektakuler. Itu disebut Quran apa wa fi anfusikum afala sirun balil insanu ala nafsihi basirah walau alqa ma'adzirah. Mestine ndelok awakmu, ndelok sistem tubuh wis nambahi iman. Mana wong-wong alim mesti kekasih pangeran, somban niku digelar dikei mimbar. Kon ning kono. Perkarane orang-orang alim ini sing menjelaskan kesaktiane Allah, kedijayaane Allah. Lha dene ainal mutahabuna bi jalali sing roh tenan kekuasaane Allah. Lah nek rom ngenteni akhirat tuh roh terlambat. Berarti kan cara perhitungan kan pangeran rugi ngekek pertunjukan mulai ning donya jebule rom ning. Lah iku kafir, mulane wong kafir sok ben nek ning akhirat iku roh. Bareng roh pangeran kecewa. Kowe kok cek kurang ajar ya pertunjukanku mulai dhisik kok rom. Saiki. Lah iku sing disebut fakashafna angka ghita akafa basarukal yauma hadin. Laqad kunta fi ghaflatin min hadza fakashafna angka ghita akafa basarukal yauma hadid. So ben wong kafir dikhitopi ngono ning akhirat, kurang ajar kowe. Saiki hitam tutup mesti tak buka. Terus kowe ngakoni aku pangeran, aku kuwasa. Lakot kunta fi ghaflatin min hadza, kowe dhisik ra ngakoni fungsiku dadi pangeran. Saiki ning akhirat kowe ngakoni, wis kliwat aku kecewa jar. Neraka kowe. Mulane kowe ngakoni Allah tok saiki ae. Ya paham kowe mumpung terlambat. Ya dilatih. Dilatih khayal gak apa-apa. Misalnya aku ketemu Jibril. Jibril pamer alam malakut, alam langit. Aku tak pamer nyamuk. Engko padha ra isane. Padha napa?